Rasulullah SAW ngendika yang artosipun beruntung sangat salah satunggaling tiyang ingkang wonten dinten kiamat mangke nggadhahi catetan kathah istighfar lebet lembar utawi amalanipun. Amargi istighfar wikatos sanget dhateng kita sedaya. Lantaran istighfar Allah SWT ngapura dosa-dosa kita sedaya lan bilih dosanipun kita dipun ampuni dening Allah SWT. Insyaallah kita mboten betah ajri ancamanipun neraka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa barik wa sallim ajmain. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai tiang-tiang ingkang beriman, panjenengan bertakwalah dumateng ngersani Allah SWT. Kalian sebenar-benaripun takwa kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lan ojo sedo kejawi panjenengan memeluk agami Islam. Surat Ali Imran ayat 102. Hadirin sama salat Jumat ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita terus bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala
kalian senantiasa anjagi saben kenikmatan utawi anugerah ingkang dipun paringaken Allah dumateng kita sedaya. Utanimipun kenikmatan iman, Islam, kesempatan serta dipun entrengaken tumindakipun suku kita ndugeni Masjid Rasul Mustaqim kangge nglaksanaken dawuhipun Allah SWT inggih menika salat Jumat berjamaah. Salawat serta salam mugi konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalian keluarga lan sahabat-sahabatanipun serta umatipun ingkang istiqomah nglaksanaken sunah-sunahipun. Hadirin jamaah salat Jumat ingkang dipun rahmati Allah SWT. Wahai hamba-hamba Allah, wonten mimbar ingkang mulya menika kula nyuwun izin khotib menyerukan kalimat-kalimat takwa khususipun damel diri kita sendiri utawi jamaah Jumat sedaya ingkang rawuh wonten sidang Jumat menika supados ningkataken keimanan dan ketakwaan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sama salat Jumat ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Jumat menika kula damel basa campuran nggih. Khotbah menika kula kasih tema ngatah-ngatahaken istighfar dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kita sedaya niki tiyang awam, sulit raosipun supados boten maksiat utawi nglampahi dosa. Kados pundi mungkin raga kita boten maksiat, lisan kita boten maksiat, kalebet pemanah saha manah boten sudon lan boten dengki dhateng tiyang sanes. Sedaya punika maksiat lahir utawi batin amargi menika dados tiyang awam ingkang sulit nebi dosa utawi lampahan maksiat. Kita tasih nggadahi kesempatan kangge ngilangaken dosa-dosa ingkang nate kula lampahi kalian kata-kataken istighfar lan nyuwun ampunan dumateng ngersane Allah Subhanahu wa taala. Wonten ngandhap menika wonten jenis istighfar antaranipun inggih menika setunggal Astaghfirullah ingkang artosipun aku memohon ampun kepada Allah atau kita mohon ngapunten dumateng ngersane Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kaping pindho inggih menika Astaghfirullahaladzim, artinya aku memohon ampun kepada Allah yang Maha Agung, utawi kita mohon pangapunten dumateng ngersane Allah Subhanahu wa taala ingkang Maha Agung. Ingkang kaping 3 Astaghfirullahaladzim la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ingkang artosipun aku memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala yang tidak ada ilah kecuali Dia yang maha hidup lagi maha terus menerus mengurus makhluknya, dan aku bertaubat kepadanya. Ingkang kaping sekawan inggih menika Subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaih. Ingkang artosipun maha suci Allah, dan dengan memujinya aku memohon ampun kepada Allah dan bertaubat kepadanya. Yang kaping 5 inggih menika istighfar angkang artinipun ya Allah, Engkau Tuhanku, tidak ada Tuhan selain Engkau. Engkau yang telah menciptakanku dan aku adalah hamba-Mu. Aku berusaha semampuku untuk selalu berada dalam pemeliharaan dan janji-Mu. Aku berlindung kepadamu dari akibat buruk perbuatanku. Aku akui nikmat-Mu atas diriku, dan aku juga mengakui betapa besarnya kesalahanku. Maka ampunilah aku. Sesungguhnya tidak ada yang dapat mengampuni dosa kecuali Engkau. Berikutnya wonten keutamaan saking maos istighfar. Ingkang pertama
Istighfar nggadahi keutamaan ingkang luar biasa inggih menika merupakan perintah Allah Subhanahu wa taala dalam surat Hud ayat 90. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ingkang artosipun, mohonlah ampunan kepada Tuhanmu, kemudian bertobatlah kepadanya. Sesungguhnya Tuhanku Maha Penyayang lagi Maha Mencintai. Surah Muhammad ayat 19 Allah SWT juga berfirman, ingkang artosipun, ketahuilah Nabi Muhammad bahwa tidak ada Tuhan yang patut disembah selain Allah, serta mohonlah ampunan atas dosa-dosanya orang-orang mukmin laki-laki maupun perempuan. Allah mengetahui tempat kegiatan dan tempat istirahatmu. Kaping kali menika inggih sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika, demi Allah, sesungguhnya aku ini beristighfar kepada Allah dan bertobat kepadanya dalam sehari lebih dari 70 kali. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Ingkang ketiga, mendatangkan rezeki. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika, barang siapa yang rutin membaca istighfar, Allah akan memberikan solusi pada setiap kesulitannya dan penyelesaian bagi setiap permasalahannya, dan dia akan memberi rezeki dari jalan yang tidak diduga atau tidak terduga. Hadis riwayat Abu Dawud dan lainnya. Rasulullah SAW mengendika yang artosipun, beruntung sangat salah satu goleng tiang ingkang wonten dinten kiamat mangke nggadahi catetan kathah istighfar lebet lembar utawi amalanipun. Amargi istighfar wikatos sanget dhateng kita sedaya. Lantaran istighfar Allah SWT ngapura dosa-dosa kita sedaya lan pilih dosanipun kita dipun ampuni dening Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kita mboten betah ajri ancamanipun neraka. Hadirin sama salat Jumat ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika yang artosipun, sinten mawon ingkang senantiasa beristighfar dengan istiqomah maos istighfar, milo senajan piyambakipun bersedih dan susah, kesedihan lan kesusahanipun dipun icalaken dening Allah Subhanahu wa taala. Sedaya kegundahan-kegundahan punika dipun icalaken Allah Subhanahu wa taala. Lan Allah Subhanahu wa taala maringi rezeki dhateng piyambakipun tanpa piyambakipun sangka-sangka. Hadirin sama salat Jumat ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Sumangga kita ngata-ngatakan istighfar dumateng ngersani Allah Subhanahu wa taala kagem diri kita, tiang sepuh kita, lan sedayanipun tiang mukmin lan mukminat. Mila wonten ngajeng-ajeng dados tiang awang ingkang kadang-kadang maksiat, mugi-mugi kemaksiatipun utawi dosa kita dipun ampuni dening Allah Subhanahu wa taala lan boten wonten ancaman geni saking neraka. Barakallahu wa lakum fil Qur'anil azim wa nafi'i wa iyyakum bima fihi minal ayati wal dzikril hakim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu wa la mudilla lahu wa may yudlilhu wa la hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajmain. Amma ba'd. Hadirin sama salat Jumat yang dipun rahmati Allah SWT, mengakhiri khutbah dinten menika, monggo kita sami-sami berdoa memohon dumateng ngersani Allah SWT ingkang tusuk lan penuh harapan,
supados kita sedaya dipun paringi kesehatan, putra wayah ingkang saleh dan salehah dan segi ingkang berkah. Ibadallah, innallaha ya'murukum bi amri atsuma khalaqakum kama qaluhu ta'ala fi tanzil wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala abduka wa rasulika Muhammad. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiral hajat. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tibaa wa arinal batila batila warzuqna tinaba. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya rasulullah radisikni ilma warzuqni wa ma. Rabbana tulamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wal afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatal rizqi wa tawbatan qabla maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma afin alina fi sakaratil maut wa najatan minan nar wal afai dari hisab bi rahmatika arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimus shalah.